Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene ya kan dhewe kan wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sejak Kenjelengke Mas. Out. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Jasa Nganjuk ya ana daleme Bapak Kepala Desa ya Yung papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari. Oh ngono. Ngestokake dawuh pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Iya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan Kota Angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar.
Parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Wah. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk. Kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya Yung. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo udanegarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya ngapa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing diujat mung para pejabat, sing diujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Amba kae. Ya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh, ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti neng wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adab, etika, sopan santun, dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Iya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini, Nduk. Kaya ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene ngurip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mak. Pancen kudu kaya mengkono kok, Nok. Lah, pepundenmu Bapak Kepala Desa, Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri, kagungan kersa tasakuran ya kuwi ngislamake ingkang putra nenggih anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh,
bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumrape keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae, nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Mbulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa jenenge manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Ya. Akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah mbiyen, saben-saben budal kok Blitar arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi, wis diopeni apa mestine. Ya, akhire bareng sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye, Nduk. Iya, upamane sing telepon aku ki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rung tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Lah, lagune khusus kagem sing dihitanake supaya dadi anak sing becik. Ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah ya, coba dongakno kudangen Bu Kesi. Anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. Alamate anak soleh iku papat badane mumin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing wong tuane
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya nok. Iya Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya Yung. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kana. Mosok. Kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjasa khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Pangayomanipun warga masyarakat Nganjuk selaku Wakil Bupati pinarak wonten pepanggungan. Pundi Kang Sis? Sing tak aturi munggah panggung Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung nderek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Nggih. Iki kejaba sowan komplit. Karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Ki awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu, saya ayu. Ha iya nggih. Saya ndadi ya awake. Lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok nok. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to.
Gandeng iki genduk niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok nggih. Wah, aku li nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki, Pak Hendi mriki. Ya. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki, nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken, Pak. Jenengan nggih minggah, Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mik, nggih. Menika Pak, mikipun, mikrofonipun, Pak. Nggih. Ah, menika, nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wangkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wangkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kalau ini jarang-jarang diundang Pak, kali beliau niki. Oh, saniki beliau ini sibuk saniki. Oh, ngaten. Pak Lurah niki saniki sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial, kitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat sedesa Wangkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga, diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wangkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedaya selalu diberikan kesehatan, Amin. diberikan kelancaran, yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat sedesa Wangkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak. Bapak Ibu sedaya salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Wong tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah iki syaraté loro. Lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Duit tentas. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh bini sepuh Desa Wangkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara Kitan Anak Saya yang Tercinta
Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kula mulyaken serta ibu-ibu sinden sedanten ayu-ayu Pak niki. Sinden. Nggih. Jenengan ampun ngendika ngoten Bu Lurah nggih ayu lho jenengan niku nggih. Ayu nomor 1 bojo kula. Ah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun itu. Nganti ora ngelem Bu Lurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka wae. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis, niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dados jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriko. Oh, ngaten. Ngoten, Bapak. Nggih. Siap. Terima kasih. Mila nggih gandeng yang nyemponsori niki lak Kang Sis Wantoro dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih yang kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kali Ibu Sis ingkang kula mulyaken serta yang hadir bos kula sinten? PT Borneo Jaya Sakti Pak Tik niku bos kula. Oh ngaten. Terus nggih hadir alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Wah niki jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tikno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insyaallah sesuk bar wayangan jenengan bathi le duwe gawe niki. Alhamdulillah, Pak. Loh, niku lak tandurane jenengan wingi-wingi niku ngunduhe sakniki ngoten. Oh, ngoten Pak, amin ngoten. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Terus kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nggih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dalan menika nggih. Nggih. Nek kaya tegel men karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak Dalang, Mbak Bu Sindian sedanten, Mbak Niken niki Wayu niki. Lek kalih Bu Lurah ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbase rokok. Napa? Rokoke bos kula jan rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean terus nyuwune Samuramil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus duta nggih purun. Sementing jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Cahya Kuntadi saged berkah barokah saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Sing lunasi wayangan Kang Sis. Sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake?
Sembah nuwun mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal, luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Weh, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ayo ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ayo. Piyayine ganteng, resik, putih padha karo Pak Lurah putihe. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya Mak ya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tombo kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya so, berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Nggih. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramaian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampean kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Salindri. Iki acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine,
Awet lek ngomong anak putune. Kalih Mbah Sis, kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah. Sudah, Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih?
Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke Ngalavita sing dikethoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke Ngalavita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham, ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh yo nglakoni, kabeh yo bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring kara akarana karenan marati Bot-bote pengen nonton Niken Salindri lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung? Oh iya, heeh. Wis hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh.
Luar biasa ya. Ya Nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya Nduk ya. Nggih. Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya nggih. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Bagyo Mulyo Salamio.
Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik nduk gentenan, ayo. Nggih. Nggih pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Wah. Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. Mbak Lucy Ponorogo. Lah iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remem. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah sing jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Manca Negara. Wah iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di Dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjana. Nah niki Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula gedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenenge Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi kudu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris. Isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya ini mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mudik gatah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton. Lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah Estu.
Pak Lurah makane teng mriki kringete sak grontol-grontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Bu Lurah nggih kembaran kula. Gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik untul-untul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mreng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten Rencang Pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas? Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Ya, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Jajal piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih Yuyamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Vivi dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngepan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Ontot anugerah. Tetapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu ki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kangka gori nano tarasna tulus nadyane bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Ya, iki lho ciri khase, Nduk. Iya.
mburi kudu nek Mas. Tanapa bantal tanpa rasa. Mas. Mas. Buat abati ketamanas marah. Alon-alon Mas. Malih Mas. Malih, Mbak E. Kubek kae Panawati lo Mas. Wiwit biyen Tomas. Kasa iki lo Mas. Kubek kae kabeh cerita lo Mas. Tengah wangi nganti gagah trima. Oh. Aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek. Wis ngono kuwi pancen. Ya, ngoten Kadang niku. karai luar biasa. Nom-nom arek sinabu. Heeh. Yen sinabu jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Lah tuwa sithik tak pateni ya, Mbak. Lha mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek iso umur hidup. Nah, ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas. Iya, Mbak E. Monggo Mas. Iya, Mbok E. Di rumah saya malah kelingan. Hanya lo mbok kaya mbok-mbokan guyangan. Lah keluarin mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estune wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Lah dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datan lontar Mas. Saya marep ati. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Dong Tresno. Ya iya lho Mas. Ya iya. Tanpa bantal, tanpa rasa. Marah lho Mas. Nyipet mati. Wiwet biyen. Oh, tomat pinter. Kepunculan siji. Terlalu nafsu kuwi. Kumpul kae kabeh
cerita lho Mas. Luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek ndek bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngono. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to. Ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Iki pangurutane pun diaturi. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal, ya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pakno? Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih kok timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Oh Cakno, Valo Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, Nong. Tak dongane bojomu ayu, Nong. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, Nong. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, Nong. Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, Nong. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, Nono ora sida, Nong. Nono ki mbako apa to, Nono? Nono, mbakomu apa to, Nong? Tak tukone, Nong. Wis no, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo perawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, no? Mbak luar biasa ini memang sarjana seni pilihan ya. Matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo nggih. Elak temenanan nggih. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Malah mlorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi mangja lepas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah sak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artis Madangkara. Ayo, Mbak Winong dan juga Mbak Dir kita. Ayo, Arum Bali. Yo, codedos.
menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak. Nggih. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo? Jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya ya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa kok iso. Lho, mboten Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward Pak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward, Self reward itu hadiah untuk diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Heeh. Jangan dalang kula sinden gitu. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan Pak. Oke, gur ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros biyen kuwi lho dodoke lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukane bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titik. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini ke duwe ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa Pak? Ngono dibangun pipi gombel kuwi. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan niku amanah, Pak. Mosok sampeyan Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Nalika masyarakat Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya ana aku. Ayo nggih. Wis bareng nyono aku ngodidum karo kanca-kanca pengrawit kabeh nyo. Iki nyo tampa. Ngono ngono dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah saya. Kanjeng. Takut terus nyo ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas ya. mboten? Heh? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Yo. Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah, iya, nggih, Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau jagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye njang kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Samenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih Cina. Yo kan disapaken Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo Kan, ayo kan dijupuk kan, kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Kono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Sing tandha wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priya bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu. Sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Le. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Tak kira dicium. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok go awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Utu, Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek kok. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Allah ya. Bes kula gegeden iki. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mung. Di atas meneng kok. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mongi. Tak kareni Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung kok yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites Mbak Niken. Heeh, coba. Ajale. Iya. Mas Udin. Ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso, Pak. Sekso, Pak.
kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal, Yo Mas Diasto. Aja bae to menengan. Kok bae. Ya, dibondo gagah wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, iya. Wah, ayo. Yo nyandi. Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpete. Ayo. alah. Kadang dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Biasa tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandruk Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, ojo usrek enak. Linteng sikilmu kok. Wes entek sabare ketok ilusi. Wong lanang ki sing gagah ngono, kok sanding widodari. Yo, banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Yo, cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku kok gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane Mbak. Lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis orang bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo sampai obah tak gujer sikilmu. Ayo. Aku gemes. Ayo nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa perang. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang omah langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Kinarya tombo. Melek to melek. Jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan Menatap. banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyawa lancat soko Rangkulan kan? Dirangkul kan? Dirangkul kan? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banteng Keng, banteng. Ayo, lah sulama ngece wong dirayune kan malah melet-melet ora. Nggih, malah keder iki ngapa lho, Mas? Digandrung yang ayu melet kaya. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Siap. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ayo.
kasih Budi Nyamini. Masya Allah Bu Haji. Yai Le Dermawan. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau. Oh niki wau. Masya Allah. Ya Allah. Pun ngendika menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih. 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 Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ning Gunung Botak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, telung perkara kudu kecekel antarane lakon lagon